Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Selamat malam teman-teman semuanya. Semoga selalu bahagia, diberi kemudahan anggone awak dhewe ngibadah ring gone Allah. Amin. Rawaina fi kitab Ibnu Sina an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sanging Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane ma iku apa? Yamna'u nyegah apa ma? Ahadukum ing salah sijine sira kabeh. Ida asura nalikane angel alaihi ing atase ahad. Amru ma'isyati apa perkarane pengupo jiwane ahad. Ma'isyae ahad utawa pekerjaane dadi wong nganggur lah. Ayakula yen to ndonga sapa ahad. Ida kharaja nalikane metu sapa ahad min baitihi saking omahe ahad. Ngendikane Kanjeng Nabi ngoten. Nek cara diartekno cara wong Jawa, jane abote apa to? Maca donga sediluk wae kanggone wong sing nganggur kuwi. Nganggur andi pekerjaan lontang-lantung daripada kaya ora kanggo. Maksudnya abote apa to jane? Ndonga pamane arep apa metu ka omah iku ndonga. Ben gampang tok kerjaan, ben gampang kerjaane. Pamane kok bar megawe tok kene engko ndelelahno megawene. Bar untuk kontrak tok apa untuk apa jenenge tender tok kene bar selesai engko entuk nah. Maksudnya aja rasa-rasa setiap kali metu omah ndonga. Dungane kepiye? Kirim marang Kanjeng Nabi, dungane bismillahi ala nafsi wa mali wa dini. Allahumma radini bi qadaika wa barik li fi ma kudrikali hatta la uhibbu ta'jilama akharata wa la ta'khirama ajalata. Di maknane mawon. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun. Wa mali lan bondo ingsun wa dini lan agama ingsun. Allahumma tu Allah radini mugi ngridakake panjenengan ni ingsun biqodoika kelawan pestan panjenengan ya Allah mugi jenengan ngridakake manah kula dumateng takdir-takdir panjenengan mbah takdir sing elek mbah takdir sing apik. Wa barik lan mugi paring barokah panjenengan li maring ingsun fima ing dalem perkara-perkara kudira kang ditetir apa mali keduwene ingsun. Hatta la uhibbu sehingga ora demen sapa ingsun tak jilama ing nggih perkara akhirata kang ngakhirake sapa panjenengan ing ma wala ta akhira malan ora ing mundure utawa akhire perkara ajal ta kang nggih apa sapa panjenengan ing ma kang nggih sapa panjenengan ing ma. Dungane ngoten. Dadi setiap mau keluar rumah kanggone wong sing nganggur mbah kuwi nganggur utawa kerjaane kadang ana kadang ora lancar iki kon setiap kali metu omah ndonga iki. Tak balene bismillahi ala nafsi wa mali wa dini Allahumma radini bi qadaika wa barik li fi ma qaddara li hatta la uhibbu ta'jilama wala ta'khira ma ajalata. Bismillah ala nafsi yang atas awak dhewe ingsun wa malit bondo ingsun wa dini. Wa barik li fi ma qaddara mugi jenengan paring barokah dumateng kula di dalam segala sesuatu yang panjenengan takdirkan kangge kula. Disampai Allah sesuatu yang ditakdirkan Allah kangge awak dhewe iku diparingi barokah, mbok iku cilik, mbok iku gedhe, mbok iku akeh, mbok iku sithik, diwehi barokah. Hatta al-wahibbul ta'jilama sehingga kula niku mboten seneng dumateng segala sesuatu sang panjenengan akhirno. Maksude sing diakhirno ya pamane kok diwehi engko-engko iku ya atine tetep tenang. Utawa diwehi saiki ya tetep ora
lacut ngono lho. Kadang wong diwehi akeh kadang kan lacut, gaya terus ngremehno wong liya iku jenenge lacut. Mulane dongane hatta la uhibbu ta'jilama. Sehingga kula niku mboten terlalu cinta, terlalu seneng sesuatu sing jenengan akhirno ya sing sesuatu sing jenengan gigi. Maksudnya pemberian. Nek sugih saiki ya ora dadekno lacut, pamane kok diwehi mengko-mengko ya tenang-tenang wae. Mergo tidak terlalu cinta. Jadi nek wis terlalu cinta iku hubungane engko lara ati. Donga paling kesuwen ya ora dijabahi dadine ya lara ati kadang. Ora dijabahi kan biyen mula. Jadi dungane la ahubbu ta'jilama. Hatta la uhibba ta'jilama. Tidak terlalu cinta, jadi kudune naker. Diwehi rasa ati sing ngono, dadi ora pati seneng. Mbok kuwi engko diakhirno, mbok kuwi engko dicepetno, atine tetep tenang, diwehi ati sing tenang. Diwehi ati sing ora pati seneng sesuatu pemberian. Ya menjalani mengalir. Dongane artine ngoten, kula tafsiri ngoten lah. Jadi mau dongane tiap kali mau keluar rumah diwaca. Ben penggaweane insyaallah diparingi gampang karo Gusti Allah. Iku sarane Kanjeng Nabi ngoten. Abote apa to? Donga sempet dilu diwaca karo mlaku ya iso. Gitu. Begitu saja sidik-sidik diamalno. Kabeh akeh dongane. Dingane nerangno donga tok. Intine apa ben eling awake dhewe rumah sakit. Ben akeh elinge, dadi sithik-sithik ndonga intine ben cedhek karo Gusti Allah. Begitu saja Al-Fatihah.